Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula. Matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kowe nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Sampeyan niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai.